P bukan empe. P Crazy. Yes. M. You crazy. You crazy. And You know, stupid. I'm making crazy. You know. you dog Wuk, wuk. Aku ora masalah tipake gak panase kae. kamu jangan kamu buang. Kamu tahu nggak bapak yang jualan tadi? Alah. Mbok gentenan ra iso ta kowe. Kok tak suwek lambe. Lah kono mang menang ae. Salah siji menang. Nek sing siji omong, sing siji meneng gentenan. Ya, Paham apa ora? paham. Suwek lambe. Komet. Aku sik pokoke sik. Tak tewembak lho engko. Ratatatata. Sik iso to ngene. Biasane ra imbang ya. Salah sitok meneng. Ya. Kok malah medeni Cengengesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. ya. Nandur sawi neng pinggir sumur, wong sak glagah wangi panjang umur. Nandur sawi neng tengah sawah, wong sak glagah wangi uripe barokah. Nandur sawi neng pinggir kali, wong sak glagah wangi banyak rejeki. Nandur jagung ngombene es teh, Pak Agung duweke akeh. Nandur sawi panas-panas, wong sak glagah wangi utange lunas. Amine bantere mekare kok jeru ngono to. Oke nek kakek utang kita ya. Ki awake dhewe bulannya juga bulan baik. Bulan Syawal. Syawal, bantal, guling, kasur. Bulan Syawal. Ayo Syawal. Bodo. Saya juga mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir lan batin. Maaf lahir batin Pak Bu nggih. Sehat sedaya. Waras. Mas Komet ganteng napa elek? Kapok kowe. Aku apa gumun? Lah nyapa ra gumun. Lah kan beda to nek karo aku lagi liwat ae disiarno bintang tamu kita. Inilah Mas Yudo Pratama. Inilah Mbak Niken Salindri. Bareng kowe. Inilah dia Komet. Loh. Sing gelane sing digawe lho Mas. Nyapa kok malah gelak-gelane sing duwe gawe? Lah aku wis dandane jere gak wedakan no Mas ngono jere. Lha iki yo wis ya aku. Lah kowe iki beda karo menungso liyane lho. Lah nek aku diwedhaki dasar awakku putih, diwedhaki ya ketok putih, ketok ganteng, ketok manis, ketok piye. Lambene tapi kan aku ireng manis. Ireng manis apa? Lho gak percaya dilaten. Yo nek gelem kok ora gelem ora apa-apa to Mas. Potonganmu kaya tutuk gula arek dilat kowe wis kulite ireng diwedhaki ora putih kok malah klawu. Lah ya. Nganggo wedhak iki sing larang. Lho iki ya larang. Minimal skincare Sariayu Martatila Arviva kosmetik La Tulip. Aku yo bedak Skincare Sariayu Martatila Arviva kosmetik La Tulip. iso muncrat-muncrat ngono to Mas. Kaya mbake lho, ha, sing jilbaban. Alah mbake kalah wedake karo aku. Wajahe glowing ya delok entah laler mencloke kepleset. Alah. Mbake ngarep dhewe iki lho wajahe glowing ning kali mancing numpak gethek. Apa ki? Wajahe glowing sikile mlethek. Sing akeh saiki ya ngono ki lho Mas. Heeh. Sikile mlethek. Kaya bojoku. Krungu bojomu biacak. Oh, aku cah los kok. Wajah
wani kowe karo bojomu? Kalau bojomu wong gedhi lemu lho. Lho, Kowe dikempit meletet kowe kok. tapi aku wani, Mas. Alah omonganmu. Karo bojomu wedi kok usah. Sapa? Kowe Kan lagek kiai to wedi. dhisik wani. Biyen wani ya. Aku wis ngucap salam, wis ngaturke minal aidin wal faidin, kowe kok malah meneng ae iki lho. Lah ya padha to Mas sampean iki. Ya ngomong dhewe wong amplop ditampa dhewe-dhewe kok iso tak pri. Dodo. Mandak jeneng Supri kok. Untuk jenenge Yudo. Tapi kan baik nama saya. Baik lu artinya apa? Loh, umpama kan wong ki nek pengen terkenal, pengen keren, itu namanya harus terdiri dari 5 suku kata. Apa mana? Niken Salindri, kondang terkenal. Roma Irama, 5 terkenal. Terkenal. Yudo Pratama, lho 5. Bareng kowe lah kok komet. Alah. Aduh. Berarti kudu 5 ya, Mas? Kudu 5. Niken Salindri. Elvi Sukaisi, Roma Irama, Yudo Pratama. Iya. Pri komet. Aku amri ben 5 tambah ono, Mas. Tambah ya apa? Komet opo? Weh, ngene lho. Ben sip ya kowe. Iya. Komet Segawon. Wah, apik. Matur nuwun. Ya. Komet Segawon. Eleng-eleng Mbak ya. Oke, aku ben terkenal Komet Segawon. Nah, pripun Bapak Ibu? Langsung dibancai jenang piring Patang Abang. Lho, menika Mas Komet Segawon apa to, Mas? Segawon ni apik. Disekseni Bapak Ibu tamu undangan langsung diselamati jenang piring Patang Abang. Nggih menika. Jenang abang patang piring. Ya iya kuwi lho. Adik jenang piring. Jenang piring Patang Abang. Lho. Jenang abang patang piring. Jenang Abang Patang piring. Inilah dia Komet Segawon. Apik. Ayo Met, melet. Melet. Wah, asu to. Segawon iki asu to. Segawon. Lho segawon iki apik, segawon iki ganteng. Adik melet. Lho ya kena melet tambah ketok ganteng nggih Bu nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Komet, anake wong mencret. Aku tegang Mas didelok wong sakmene mbiyen. Wong iki harus percaya diri. Nah, iya. Bahasa indahnya pede. Tunjukkanlah dadamu, tunjukkanlah mukamu. Dada ditonjol ke depan, pantat ke belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah modalnya kaya ceret ini kok ya apik, suarane kok gede. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Komet. Sholatu. Ki campur sari dudu pengajian ya Mas Komet. Campur sari. Alhamdulillah. Komet iki campur sari dudu pengajian ya. Komet. Lho. Ngono jatuh ya. Mbok tembak marahi mbok tembak. Lah kene iki salam-salam ki ndongakno para pamirsa Agar selamat. mbuh. Loh, kok sembuh. Agar selamat. Nggih. Ayo salam sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, Pakmu akeh men lho, iki anak arisan apa piye? Kok bapakmu akeh men lho, bapak iki sitok ae. Bapak ngono tok kok bapak-bapak. Sambutan kok di ibu-ibu, Ibumu akeh nek ngemik piye? Nek mik piye kowe terus nyedot kono, nyedot kene ngono. Ibu iki sitok ae. Aduh Komet. kula teng mriki. Lah sing ngarani ning alun-alun ya sapa? Kabeh ki wis paham nek kowe neng kene ya Met ya. Mas Malam ini sing ngarani awan ya sapa?
Anggere nek lampune itu namanya malam. Paham ora? Aku iso ngomong kowe ngejak omondol lho, Mas. Aku yo kekiwuh. Omong apa Lah kok ora omong nek ya, genere. namanya orang sambutan Ya. itu satu retorika dalam bahasanya itu harus tek tek sek. Nah. Oh. Alah, Jare kon tek. singkat, jelas dan padat. Ngono lho. Terima kasih. Apa wis dikeki? Bung. Maksudnya ki terima kasih wis gelem nanggap. ngono Ya, lho. Pak Agung. Ah, nggih. Seneng nggih, Bu nggih? Seneng ora urun, Adek. Lho. Masih ora urun para pemirsa yang rawuh malam hari ini ki masih ora urun dengan probiyo, tapi urun donga nggih Bu nggih. Dongakne keluargane Pak Agung supaya keluargane Pak Agung selamat rina wengi Allahumma. Amin. Putrane sing dikitanke dadi putra sing soleh Allahumma. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma. Ingkang saaturan malih Pak Agung gadah niat-niatipun paring kurmat dinten 7 pekenan gangsal. Yah menten kok kopine dereng medal. Iki lho cocok. Kok cocok. Donga kanggo sing disunatne Mas Ega. Ah, ndungane sampean kedawan. Pak Agung iki hebat to. Hebat. Aku nyekseni dhewe lho Mas Komet. Pripun? Duwe gawe kok ramene kaya ngene ya. Sono. Kowe roh omahe sing tengah kuwi. Masalah gombal ki tumpuk-tumpuk. Lah pancen wong duwe gawe urung sibuk, urung sempat nyuci kok. Tapi hebat tenan. Hebat. Dongakne lho kanggo sing disunatne. Nggih. Sunati macem-macem lho Mas Met. Nggih, macem-macem. Enek sing ngarani sunat, Nggih. enek sing ngarani supit, enek sing ngarani tetak. Tetak. Sunat, Sunat. kuwi kesusu selak dipenat. Netepi sunahe Kanjeng Nabi. Wis akil balik disunatne. Sunat kuwi. Sunat. Nek Supit. Supit kuwi kesusu goleki barang sing celempit. kau jorok. Jorok ki sapa? Lah kuwi kesusu nek Ora ya. kesusu goleki bae. Iki serius ora. Lah sik celempit. Iki kalayak kok Iya ya paham. aku daerah paham. kene iki Sing tak karepe kene iki wong kaum. kesusu goleki barang sing jorok meni. Kesusu goleki barang sing celem. ora Iya, tukang son ora enek kablecet ta. Ki apa, Teman? Nyetrum cangkemmu lho. Ngomong rung bar hahaha. Supit kesusu goleki barang sing celempit, barang celempit ki barang sing reget, barang sing sukerta, diresiki. Oh. Tetak, Tetak. kuwi mbiyen butet saiki butak. Lah, iya jane. Lah iya, nek nggonku nek ngarane ora tetak ora supit. Apa, Teman? Beda daerah beda lho. Beda. Daerah nggonku nek ngarane tokli. Lah, malah teko kono. Aku ki sampeyan iki terkenal dagelan pondok kok malah tok. Wong nek pengalaman rendah, SJM rendah, Ah. pengalaman sekolah ora dhuwur ya kaya kowe kuwi. Alah. Nek wong muni tokli ya iso lah to. Alah, tokli. Pikiran negatif thinking kowe kuwi. Lho, wis jelas to tok li. Lah nek supitmu karuan ngresiki. Lah tok li. Tok li kok jelas kuwi to kuwi. Tokli kuwi sing Tan. Lah yo lho, malah HP di kepanjangane apa? Ayo. tokli. Kok kuwi? Maksudnya tokli kuwi singkatan. Tok kuwi tegese ngetok. Lah, line aku ro wi. Mbok rasah kelincipen, mbok rasah kelancangan ta kowe. Diguyu Satini kan lho kowe. Soale aku yo duwe li. Ana ndak limu elek. Sumpah wis tak set. Aja apik liku. Japik liku. Jol. Wah isol. Tok li tok kuwi ngetok, li kuwi tegese sak mili. Walah. Ngetoke mek sithik. Lah ngetok akeh lak ya coto. Sak mili. Sak mili. Wis teratap ngono aku. Mulane didongakne muga-muga Mas Ega iki dadi bocah sing piguna, Nggih. dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing sukses sebab wong pinter ngono sok ben nek cara nyambut gawe mesti gampang anggone golek sandang pangan mergo kemampuan mergo SDM-nya karena skillnya muga-muga Mas Ega pinter Allahumma. Mugi-mugi Mas Ega kula dongake dados tiyang ingkang sugih Allahumma. Yang Amin. pinter Allahumma. Sugih Allahumma. Kula dongake sedaya Bu muga-muga sugih. Oh, amin butuh kabeh.
pinter gak patek buta ya piye. Sing penting sugih Allahumma. Mas, pinter ki ya penting. Penting apa? Penting sugih kok. Penting pinter. Sugih nggih Bu nggih. Lah nek Sing rawuh sedaya tak dongakno pinter. Allahumma. banter aminku, ndelok ta? Jajal. Muga-muga sedaya kemawon sugih. Allahumma. Banter ta? Kandhane kuwi penting. Ngene lho sing tak karepke ya. Piye? Wong kuwi nek pinter golek penggawean apa wae iki gampang. Dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Masa ngono, apa dokter kabeh pinter? Ora mesti aku wis buktekno. Kenapa Mas? Lho, berarti kan sik ora pinter. Urung ngerti. Kudune wis ngerti aku teko ngono, tensi dhuwur iki. Lho, kudune ngono. Dadi gak kabeh anu dokter kuwi pinter ngono. Dadi dokter pas kowe teko, doktere takok. Takok, kenapa Mas? Berarti kan gak pinter. Ngono ejek gak adil karo pasien lho. Kok iso gak adil? Aku diperiksa ngene, tul wis gak apa-apa Pak ngono. Lho, lah wong ora kulaan wae mbok ditulno rata ya to. Lah kok ditulno gor loro tok. Loh, maksudnya ditulne loro tok ki dengan dilihat diagnosa dada ini, dokternya sudah bisa menganalisa, wis iso ngarani loromu apa. Lah ngono kok ngomongnya kok ngono? Ngomong piye? Ini ndak apa-apa Pak, sampean cukup dirawat jalan aja. Aku ya nesu to Mas. Lah wong sira. Lah yo, lah nek truk liwat ora bongko aku dirawat ning dalan. Rawat jalan mbok dipadakno karo pasien liyane. Ya Allah Gusti, wong kok enek goblok sak kecamatan. Lho. Dokter iki lho ngomong piye? Dokter ndak apa-apa Pak, Anda rawat jalan aja. Lah aku nang dalan yo enek kendaraan. Lah nek kendaraan aku bablas no Mas. Ra sida mari malah oek no. Maksudnya rawat jalan karepe doktere, Ya. kowe kuwi gak oleh nginep. Lah aku nginep ya apa keluarga ya ora. Lah nek umpama keluarga aku nginep. Ngerawatmu ki lho karo mlaku. Lho apa iso nek masang impus piye? Nguntal pil piye kok karo mlaku wae. Ora iso ya nek iso ya kaya kancane ngono lho. Kei ruangan ngono. Aku iki kok ngomah ketok pinter lho bareng jejer kowe malah goblok ta. Lah asline kuwi kok ancene. Maksudnya kowe iki rawat jalan kuwi kok gak dirawat ning jalan ngono ora. Lah piye piye? Kowe iki ora nginep. Lah iya aku gak nginep pancen ora keluarga kok. Nek kuwi batehku no aku nginep. Ngerawate ki lho karo mlaku. Apa iso? Wong dirawat kok karo mlaku. Sustere piye? Pak, obate Pak. Iya. Ayo, bledos kowe. Lah iya aku malah goblok to awar kowe. ya mong ya ngono ngomongin ngene Bapak Pak Komet seneng makan kambing. Ya. Jangan Pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki dokter kok Bener Mas, itu bener. Lah. Pendapat daripada Pak Dokter itu sudah benar dan sudah baik. Dimanapun tempat namanya kambing itu kalau makan berlebihan mengandung kolesterol. Ah, Kambing mengandung kolesterol. iki menawa sampean keluargane dokter kita ngiwangi dokter terus. Lah kok ngewangi Ket dokter? biyen ki kambing mengandung cempe. Ora enek kok kambing mengandung kolesterol. Iya ta? Kolesterolnya lanang apa wedok? Apa enek? Wedhus ki yo lho. Kambing mengandung kolesterol. Cempe Mas, ngriki cempe nggih. Piye to? Piye to yudoe piye to? Aku malah goblok to ya Allah. Diomongi Sing tak karepke ngene lho Mas, makan makanan itu Iya. kalau berlebihan Mengandung? itu jadinya nggak baik. eh? Jadinya nggak baik gitu loh kalau makan terlalu berlebihan. Oh. Makan daging itu kalau nggak baik itu juga akhirnya juga menjadikan penyakit. Oh, ngono. Iya. Mengandung riboisasi. Kok reboisasi untungmu pecah kuwi. Ngono nesu, Pak. Ora Nyanyi, Pak. Nyanyi iso aku mbok padake kowe ora iso piye? Tahu ya nyanyi ora. Lho. Mbok padake aku ki lho jenengku juara lomba nyanyi. Lah nek pancen iso nyanyi tak jalukno kot ya. Oke. Muni kotem. Tak jalukno kot, wis sampean langsung nyanyi apa iso. Bisa boleh dibuktikan. Coba nadanya di mana coba? Anu G. Mayor. Nek genek mayor kayak ono kapten ya Mas. Ora iso. Ora Ayo, iso menyekmu untuk masyarakat endi iki? Glagah wangi masuk karo wong glagah wangi kok gak apal iki lho. Ora kok apal iso. sing nanggap ya lagi Pak Agung Pitra. Aku kenal kabeh lho wong kene.
Mosok. Lho piye kowe ra kenal piye? Mosok kenal. Lho. Sampean kenal kene? Kalah Lin Mase lho jenenge Pardi. Kok apal? Apal terus itoke jenenge Yasin. He, Kok sebelah jenenge Toha. Oh. Apal aku kayak Pardi sedakep. Pardi di kulitmu kok wireng. Ora oleh ngono. Pardi kae. Tapi lek Pak Tentara, Sebelah Yasin. mesti sampean gak kenal. Alah Pak Tentara lho kok masuk gak kenal. Pak Tentara jenengmu sapa, Pak? Pak Babinsa. Kok iso Pak Babinsa lho kok Ini, ngawur. ini. Coba G-nya gimana? Alah ra iso. Coba mana suaranya? Yuk. Ngomong. Katurutane aku ra masalah sing penting kowe tepuk tangan. Lah piye bagaimana? Ini belum sepira. Belum seberapa. Sepira. Ini belum sepira. Ini kalau lagunya beda juga ternyata beda. Masa beda, Mas? Bisa. Coba G-nya lagi gimana tadi? Wong kok ngene kok di kesaing iya mesti Enak, Mas. tak oh ya oh aku ya ku berharap engkau mengerti di hati ini. Tepuk tangannya mana? Tahu krungu sing lagi iku judulnya apa, Mas? Aja dibanding-bandingke. Warai ta Mas sing kuwi lho. Alah. Sing ki aja dibanding-bandingke. Ngene lho. Kuncine, Mas. Kuncine G. Wong kok ngene. Seneng aku lagu ki, Mas. Ya. Farel kuwi to. Ya, Mas Komet. Lagune wong saka Farel. Banyuwangi to. Banyuwangi. Sing ning Istana Negara. Istana Negara karo presiden kita. Ya, heeh. Wong kok ngene. Meneng sik. Tak suweki raiku ya. Wis senenge. Seneng matamu. Aku ki lesu. Oh, nesu to kok padha. Seneng karo nesu ngene iki kok Dimirengke ya. Nggih, Pak Dida. Dimirengke tenan. Heeh. Wong kok ngene. Wong. Aku pilek lho, Mas. Gimana lho piye? Sisekno sik ta. Sisekno sik. Aku gampang milih lho, mari. Oh, alah, balekno. Ya, cak. Isi ora oleh dibalekne. Wong. Alah ijik. Nah. Wong. Sini seret aja lah. Anu Wong. Legar. Engko mbok kenekno. Legar. Isin aku. Bisa ta bisa? Iso. Wong. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke. Alah kakean. Kakean sitok. Cacah tempone ra anu ya. Tempone ra iso ngepasno. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Wis sisa. Oh ya aku yo ora mau. Weh, seneng pedenan. Wong-wong pada seneng, Mas. Wong-wong pada terkesih. Wong-wong pada Mbah genteni, Mbah. Wis pol. Tak
Sewodok ngiwonengen semaput kowe kok. Suaramu ki dipasne karo nada. Sampeyan ora ngerti to? Apa? Pengapesan kuwi nek nyanyi dhewe apa karo wong lanang? Oh, berarti pengen duel. Nah, karo duet. Duel. Duet iki sing dienggo bayar. Loh, dienggo bayar ki duit. Duet iki sing dipangan ning utuh biru-biru. Juwet. Juwet iki ning mangkok enek cendole. Kayak dawet. Dawet iki sing dienggo cah wedok-wedok lho, ngono lho. Kuwi. Kayak cawet. Oh, baike jenenge cawet to lagi ero aku. Cawet. Ayo duet karo sapa kowe nek iso njajal. Aku sik to, aku kan wis ngetes bapak-bapak ibu-ibu yang ada di sini. Lho, bagianmu kuwi lho. Sampean kok penak, Mas? Lho, lah kene semangat dong daerah kene sampai sini batasnya Benadil kuwi rombonganku. Ya. Nanti tekan kono. Lah kowe tiyem nah Sritun Mas yo tuwek ya semangat. Mbok kira. Yo. Anu, kok malah kaya Raisa. Leng dikon ngono kaya Roma lho kok malah. Jajal nek Pak Agung. Enek Pak Agung to? Sing nanggap ora wani. Lah nek kene jajal dang. Ndang ya. Iki jelas gak iso to. Delok wajah. Wong ki mbaya sing penting percaya diri sik ngono lho awakmu ki. Enek sing guyu ketatap jaga. Kok eman-eman cagake to aku. Terus. Nek ku iso. Sing semangat kaya aku enggak lho. Hoi. Iki tae raya gitok. Dek jaman Alah seneng yati. kelingan Anak lanang. Stop. Ya ampun, jilbab biru pintere. Jilbab biru pintere ya ampun. Matane rusak. Ijo. Ijo tak kowe. Ijo biru sing digocak-cak lho. Wah, Kene enek birune kok ya nana. ya biru ya. Panggang ngeyel ae. Langsung sing dinteni ya. Iya, ayo siapakah dia? Bersama Ya. Hehehe. Gentenan to. Lah ya. Aku MC-ne kowe ekone. Walah, kadung masak wae. Bagian Eko. Bisa to dadi eko? Bisa terusan gurine Ya ya. ngrene. Oke, baiklah para bapak-bapak, Pak. ibu-ibu, hadirin sekalian. Han. Yuk kita sambut. Ndang to wong karek ngono kok iso. Karek ngono lho. Yuk kita opo ngono lho, Jom. Lho jenenge MC orkes itu ya harus seperti itu dong nadanya. Kita sambut kok kono. Yuk kita sambut Sam. artis berikut ini. Nih. Buat bapak ibu semuanya, Ya. silakan menikmati hidangan yang disediakan. Oh, Kan. kan. Ada rawon, Won. Ada soto, Tuh. juga tempe keripik. Langsung wis rasa Eko nih. Kudu iso. Tempe keri. Dan disediakan pencuci mulut. Lut. Ada semangka, Kah. ada apel, Oh. juga jeruk. Jeruk. Kah kok kata-kata horor kabeh. Dan buat adik-adik Dek. yang duduk-duduk di kursi, Si. hati-hati bisa kecantol. Kecang. Nih anaknya nang dimil nih. Dan buat ibu-ibu yang duduk-duduk di tanah, Nah. hati-hati ada ulo luwuk. Telusur. Telusur. Kaya dek nane kuwi. Iya, inilah dia. Ya, ada. Siapa dia kalau bukan? Siapa, Bu? Siapa? Oke, ayo. Niken Sampedri.
Pasangan serasi tahun ini yang meledak di 2026. Inilah artis kebanggaan Anda antara Mbak Niken Salindri dan Mas Yuda Pratama. Walah karo kono to. Lah ya pengen. Yo pengen mosok sampean entek nih. Lah nek pengen yo ndang rene. Aku rono. Iya. Oleh. Lah arek kono piye? Lah aku no, Nek heeh yo ndang rene. aku izin. Isine katokan. Lah, lho lah piye? Yo kagak katokan kok koyo. Kene ndang nek pengen jajal. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Inilah dia artis kebanggaan Anda yang meledak di tahun 2026. Ada Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan Mbak Niken Salindri. Yang pada malam hari ini sengaja Mbak Niken Salindri gandeng ketek anaan. Ya. Ketek elek lho, Mas. Lah nyapa to? Tangannya gini, tangannya gini. Lah, dituntun pelaku. Lah. Gak apa-apa ben seneng ya Bang. Pripun Bu saya nggih? Saya niki napa saya keteke? Saya keteke jare. Ngomong saya ketek. Saya keteke. Ora masalah. Nesuwa. Ngono mbiyane aku nesu. Alah trimo dikoyok-kroyok sakmene ditonut-tonut kaya dipijeti nil gak lara. Dipijeti. Katamu dipijeti Gak sakit. gak sakit untu mumpuk no. Sakmene mbiyane ya kan ya. Lancang kowe karo Mbak Niken kok tronar-tronyor. Lah, Emangnya kamu tahu Mbak Niken itu siapa? Kamu itu siapa? Alah lah sinden lagi saya kita Mas gara-gara lagu kita terus cover lagu kita. Kapan aku sing ndi? Iya nek zaman apa kayak cek bakal jamu tak omongi. Niken nak bakul jamu lho. Iki lah terus karo Bu Ane. Alah wis suwi karo aku. Terkenale laki-laki iki ae lho. Masa tak terkenal lagi iki ae. Ngomong lho takokno Yati ten bareng. Masa tak seri? Nyapa tak kok omongane malah cilik nyapa. Rasan-rasanan biasa nih kan. Mbak Niken. Mbak Niken selamat malam. Selamat malam Om Yudo. Kabarnya baik kan? Alhamdulillah baik Om Yudo. Kesini? English. Oh yes, I'm can Little. Speak English. Yes, can Yes. speak English. What's your name? My name is Niken Salindri. My Niken Salindri. Yes. What do you come from? From? I am from Indonesia, Kediri City. Indonesia Kediri City. Yes. Yes. Cara aku tulung takokno Mas nganggo bahasa Inggris ini. Ngomong dhewe to kok orang itu harus bisa dong dimanapun tempat harus bisa pakai bahasa Inggris. What is Hancho? Oh yes. Iya. What is your hobby? My hobby is song. Yes, Sam. Ngeslot. Song. Eh? Song. My hobby is song. Yes. Song is singing. Singing. Cumplang yes. Singing no nyising. Yes. No. Ngeten. Singingnya apa tuh Mas? Stupid. Yes, it's the Yes. crazy. You crazy. Yes. I'm- You crazy. You crazy. And You know, stupid. I'm making crazy. You You dog. Wuk. Nek dok pagah ngerti Mas. You horse. Apa Mas? Aduh. Gitu. Oh kuda. Yes. Harus kuda. Oke langsung dikasih itu. Apa? Loh, cara penyanyi kuda. Kita ya ngomong-ngomong dulu, tanya kabarnya bagaimana sekarang jelas kelas sehat, Mas. berapa? Sehat. Kelas berapa? Apa sekolah? Loh, Mbak Niken walaupun Niken, dia ya. sukses dalam bidang karir, tapi tidak meninggalkan dunia pendidikan. Rungokno, masih aku saulan mlebu ping pisan. Wong sekolah mlebu pisan kok Tapi kan bangga. pinter. Ning sekolah lho, aku lah ranking 1 muridnya mek 3. Lah nek terima dibandingne karo Kowe kowe, lho. model kaya ngono. Lah ya pernah ya Wong lanang panggah kaya pinter apa? aku. Enek apane kowe karo Niken?
jalen. 5 tambah 5 10. 15 kurangi 5 10. nyontok nih Ken kowe. Tidak boleh. Nyontok nih Ken kowe. Pama Senengane ujian nyontok. kuwi kleru nyontok. Nyontok. Kurang itu nggak boleh nurun, nggak boleh nyontek. 10. Sebel tapuk ngono ora. 50 ditambah 50 100. cocok 100 120 dikurangi 20 100. Nyontok. lagi. Pertanyaannya Nyontek. beda kok ya jawabannya padha. Loh, Kayaknya Pak Guru harus bisik-bisik deh kalau kan kasih soal. bisi-bisi, nggak bisa ternyata matematikanya 0 0 0. Iya. 0. Crazy. Stupid. Yes. Kalau Mbak Niken, kalau 2 ditambah 8. Iya 10. Memang 10 2 tambah 8 10. Ya, biar nggak dicontoh ya. Ya, biar gak dicontoh. Ya. 5 tambah 5. 1 juta. Ya, betul. Ya, betul. Ya, pri gendeng ya. Yudek. Gendeng. Wong kene 1 juta malah bener iki lho. Penting kan orang nyontoh. Ora nyontoh sing penting. Allah kan tahu. Allah itu maha tahu. Lah tapi yo Allah itu maha tahu. aja teko ngono pol. Pentekno kok ya. Apa kowe arep apa? Apa kowe? Paling tidak itu komunikasi lancar dong dengan Mbak Niken. Dirayu Iya. atau gimana gitu, Bah, dirayu atau udah gimana lama gitu. nggak pernah ketemu sama aku kok semakin kemelinti. Kayak Om Yudo gitu dong, punya sopan santun. Tapi Ayo, ta. di balik semua itu pasti aku punya kelebihan. Apa kelebihannya? Aku kira tidak mungkin. Aku Kalau kamu punya kelebihan, aku kira tidak mungkin. insyaallah. Memang begitu. Oh iya. Oke Pak, terima kasih. Aku apal iki mesti kon tuku. Oke, terima kasih Pak. Iya. Om Yudo kamu dikasih. Dikasih. Terima kasih Pak. Pak itu Pak penyanyi itu Pak sebelah sana Pak. Iya. Fotoku enek ora, nak rene tak fight lho. Ya aku enak fotonya. Enak, Pak. Ya, ada fotonya. Ada fotonya. Ini ada fotonya cantik ini. Lah fotoku di. Ora enak. Enggak enak Pak. Ini Pak dikasih itu Pak. Pak masih sing ganteng itu Pak. Lah, sudah habis Pak? Ya tri ada. Ya. Nah. Sudah dapat semua? Iya, Oke. kita dapat. Lah aku ndi? Gongi. Aja iki nggenku dhewe. Kan duwe bagian dewe-dewe kok. Dhewe kok. Pak, muter kupingnya lho Pak. Ya Pak, kupingnya dimut. Saya nalijen. Oh, ini kamu dapat titipan ini aja. Oh iya. Ini apa ya? Oh, ada hamburger, ada Iya. spaghetti, Ada beef. ada beef. Ini lho jenenge wong cerdas iki. Gak bisa. Lho ini termasuk marketing yang luar biasa. Gak bisa. Nah iki ketoke karena nek sing tuku ya langsung munggah, terus dikei tulisan monggo nduk Cahayu Niken diborong kersane didahar tim campur sari. Tumbas iki kok kira. Aku ora dipoto ora paten. Ora. Iya apa ta? Sempal. Sempal lalala ya ta? Sembal. Sempal gak entek kowe. Entek, aku Entek. Aku waki lu. Aku luwe kok. Wih. Niken yo waki kok. Wih, didulang. Mbok cokot akeh. Ada pede iya. Dulang. Padumu pengen, Paling kayak gini tuh harganya cuma 5.000 gak sih? Iya, sekitaran mungkin Aku sekitar demek 10.000 dah. tok, demek ngetok ngene. Kamu ingin ya, kamu ingin. Ingin aku. Gak beli sendiri, hoi. Kan kasihan bapaknya juga ya. Ya kasihan banget ya bapak yang jualan tadi. Makasih banget ya Pak yang jualan. Iya, Yang Pak, jualan makasih, tadi Pak. kerajingan. Wong gaweno kaya ora rata. Ken. Met. Kamu jangan rasan-rasan sama bapak yang jualan tadi. Itu koncoku kok. Bukan, Ada itu apa? tadi adalah CEO yang menyamar.
Si EO. Pangan. Wah, Enggak, aku mau nyebul. cocok lampu pateni. Kowe iki cara ngupakan. Oh iya. Aku ora masalah tipake gak panase gak. Kamu jangan kamu buang, jangan kamu buang. Kamu tahu enggak bapak yang jualan tadi Iki panas tenan. panas apa? Panas. Ora panas kok. Diomongi sok. Dari bapak tadi terima kasih. Kuwi panasan amarga sempurane dianget. Iduku sing panas. Kuwi jane wong penaga jane. Itu kok panas. Nah nyanyi di tuh nyanyi tuh. Nyanyi apa? Nyapa to? Alah tuh, kesana. ngene tuh tuh. Ya tuh. Loh, do sama. Ayo. Kamu tadi sudah menyanyikan lagu apa? Mau lagu sampean mau mbak ibu-ibu mau? Om Apa? Yuda mau kan harus nyanyi nemen. Nemen. Sampean mau wis nyanyi apa? Kowe iki urung nyanyi Oh, urung nyanyi cek lagi AU tok ya. tok. Ya iya. Lho, lah iya apa? Ya nyanyi duet. Tolong tirukan saya. Oke. Ya tirukan. BP apa? Biyen sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Apa pada pandangan pertama. Selamat. Mas. Pinara mas. Wah, setengah kopling kita ya. Ora kok hobimu sing ngene kita ternyata. Aku gak roh mas, tak bareng tak anu kok ngene ya. Gak nyongko. Ya kok dhek karo muni ra ngrasakno. Coba kamu nyanyi itu lagi. Apa ya? PP apa? Pile. P. P. P bukan MP. P. P. Nakal cah we. PP apa? Rian sungguh mempesona. Yang sungguh mempesona. Coba kita ganti dengan iki anu ya kreatifan ya. Oke, siap. Nadane kayak kuwi mau tapi diganti jenenge tuan rumah. Tuan rumah, oke. Oke. Aku sih karo Kene sik udah ganggung ae. Lali kadung pelek aku. Blak. Ganggung. Ya aku karo Agung biasa. Pak Agung. Lah Pak Agung ngomong kuwi adik kelasku, Mas. Aku karo Agung ngidur berambang iki. Wah, los. Biasa. Dublak berabak apa kowe kok? Iki nggih lirik dhewe-dhewe ya. Jono. Ya. PP apa? Pak Agung mempesona. Amida. BB apa? Kok jenenge beda coba. Buku Sundul Khotimah. Buku Snul mempesona. Apa? Ega Rabbi Atahullah paling jaya. Ayam Yuda. BB apa? Buku Snul memang mempesona. BP apa? Pak Agung mana sawerannya? BB apa? Buku Snul tolong mana amplopnya? BP apa? Pak Agung kesini enggak ya? BB apa? Amaya. BB apa? Buku Snul mana dong dompetnya?
saliman. Bebe apa? Bungkus nul mana dong dompetnya? Bebe apa? Pak Agung rogoh-rogoh sangunya. Bebe apa? Pak Musnul kok belum Dia belum nyanyi loh, Pak. Belum, Pak. Bebe apa? Silakan, Pak, Pak tingkatnya. Agung kok bawa banyak sekali. Aku Pak, aku apa? Bebe apa? Pak Agung bos berambang yang luar biasa. Apa? Gak masalah, gak Gak masalah, masalah, gak gak masalah. Hei, wong Gak delok, masalah. wong delok. Wong delok, Penak ora- delok. Ora bayaran. Ora wong bayaran. delok. Ora bayaran ora paten. Ya Kuwi oleh. lho kok karo Mas Agung dijaluk neh. Ora mungkin, ndak bisa. Ora bisa, ora bisa. Udah Sampean aku sampean masukkan. disawer piro? 100 200 ya ta? Iya, Iki kan piro? 300. Ah, lah nek akeh. Lah kek akeh piye ta? Aku Padumu ora oleh. 50 ya, Mas. Aja mah. Tak ku tuku sampo, Mas. Mah. Tak ku sampo ora, Mas. Ora oleh. Wong aku apik. Ora oleh. Wong aku apik. Ti, bojomu ki lho jangan mulai. Ora, gak wis ben tuku pop es apa ini. Wong aku nyanyi pisan yo ora oleh kok. Ayo Om, gak Ji- usah. jilbabe kuning ngisore abang kok iso kaya madu mangsa. Urang mbok sebut nih, sandale ungu. Sandale ungu. Ha, arep nanti. Aku penyanyi, Mas. Sangune wis entek. Heh, Wis entek. Kamu sih nggak kreatif dari tadi. Dari loh. tadi kita sudah babe-babe. Iya, kita udah babi-babi. Aku malah diem aja. Mulutnya dong dipakai, Iya mulutnya dong, ini dong yang kreatif, kreatif. Ini dipakai mulutnya. Iya, jangan ini tak kembang kempis gini. aku tak nyanyi pisan lho. Dang, dang. Keluar ngisin kok. Sing api. Aku gak mungkin. Sing ngisin. Sing api. Sing ngisin. Asik. Namanya Agung, rumahnya api. Cacai kurang ajar. Aku kaya mau